Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي يا آمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبات علي ولمشايخنا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما بالسماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آيات بنتن كه سانتوس كاليه كه كه بنتن بال بترت بيني كه بنتن sangang dosa kali ini melepet nih walaupun tiangnya pinten melepet A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ مُصَدِّقُ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَلِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ وهم على صلاتهم يحافظون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال
قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون بسم الله الرحمن الرحيم Kala wingi dipun terangaken bilih tiyang Yahudi menika boten ngagungaken Allah kanthi saagung-agunge ketika tiyang Yahudi ngomong Allah ndak nurunno dhateng menungso iku kitab Allah boten nurunaken apa kitab lali nek nabine sih nggih punika Nabi Musa diturunno kitab nggih kadang-kadang wong niku nek wis ngotolo terangaken wong niku nek wis pegel nek wis hasud wis mangkel niku iso ngomong tapi lali Pak ndak dipikir nek ngomong ngene ku ngeneki awake dhewe ana wong pegel nang koncone sampeyan kok njen elek cangkeme yo elek lho padahal dhewe cangkeme dhewe paham nggih kan pun ngoten ngeten dados tiyang Yahudi ngarani serang ndak senenge nang Nabi ndak menungso Allah ndak nurunno kitab nang menungso lho sapa sing nurunno nang Nabi Musa terus ngeneki awake dhewe molane omong sa omong ya dipikir ngoten nggih omong sa omong dipikir ngoten nek saged nggih fal yakul khairan man kana yu'minu billah wal yaumil akhir fal yakul khairan aw liyasmut dere kanjeng Nabi sapa sing iman dhateng Allah lan dina akhir nek ngomong sing apik-apik wae wis nek daripada ndak iso ngomong apik menengo turu wae kon meneng dari kanjeng Nabi kangen apa meneng mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan au liyasmut wong sing iman kalih Allah latino akhir nek ngomong sing apik utane ndak iso ngomong sing apik menengo nggih ndak usah ngo napa ngoceh pun padahal kitab Taurat ini ditulis kali tiang Yahudi di daleh fil kertas-kertas terus mantuniku dipun jelasaken perkawis ingkang nguntungno dateng tiang Yahudi tapi nek wonten sing boten nguntungno termasuk kautus injing Nabi Muhammad itu kan berarti boten nguntungaken tiang Yahudi menurut perhitungan mereka
Tapi umpamane piyambai iman nggih untung wae wong Abdullah bin Salam niku nggih tiyang Yahudi mlebu Islam nggih mboten dados masalah. Kurmek kadang-kadang wong iku pirituangane dhewe aku nek ndukung wong iki kira-kira aku iki rugi. Padahal mboten jane mbok mboten. Sampun niku keterangane tiyang Yahudi. Wa hadza terus Allah dawuh wa hadza utawi iki. Wa hadza utawi iki iku kitabun iku kitab. Wa hadza utawi iki iku kitabun iku kitab. Anzalnahu kang wis nurunaken sapa ingsun hu ing kitab nurunaken kitab napa niku inggih punika Al-Qur'anul Karim utawi iki Qur'an iku kitabun iku kitab anzalnahu kang wis nurunaken sapa ingsun hu ing kitab nurunna mubarakun kang sising kae kitab mubarakun kang den berkahi kang den berkahi musaddiqun kang ben musaddiqul ladzi kang beneraken musaddiqul kang beneraken alladzi ing kitab baina yadaihi kang ing dalem ngarepe hadza utawa Al-Qur'an pundi kitab nang ngarepe Al-Qur'an sadurunge lah nisane napa kitab Injil kitab Taurat kitab Zabur niku sing mboten enten sing bertentangan paling bedone namung syariate Pak mboten sami syariate mboten sami carane sembayange mboten sami tapi akidae tauhide isi pokok risalae niku sami inggih punika tauhidullah nyuwijiaken Allah wala tusyir wal wabad wa adamil isyrak lan ora anane nyekutaken Allah niku isin pokoke ngoten. Terus nomor 3 nggih ngajak kesaian ngenapa ngajak terus matur kengken ngedohi ingkang boten sae niku isine agama niku kok perkara tata carane ibadahe syariate niku benten-benten Pak. Nabi Musa biyen nek najis terus niku mboten kena dicuceni tapi digunting. Nabi mulane la yukallifullahu nafsan wa rabbana la tu'anaba wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladina min ya Allah mbon ngantos jeneng bebani kita kelawan syariat sing napa sing mboten kiyat kita. Mulane syariat enjing Nabi niku jersey kanjeng Nabi bu'istu bil millatil samha bil'istu bil millati samhatil hanafiyah aku diutus kelawan agama sing enteng sing nyondongno tiyang boten abot kados syariat tiyang biye. Zaman Nabi Musa wong menyembah pedet terus mantune iku dihukum hukumane napa Pak hukumane niku mati Pak kadek mateni koncone depan-depan mateni koncone coba bayangaken Pak lha nek umat Muhammad misalkan ana wong nyembah syirik lah cukup tobat dhateng Allah Subhanahu wa taala pun niku bentene Pak nggih pun terus syariat Nabi Musa niku sembayange 50 napa 50 waktu atau 50 lah wis berarti 10 kali lipat wong Islam lho kira-kira nek jenengan saiki dikeki sembayang 50 waktu ngono ndak iso kok berngentut kira-kira paham ya wong limang waktu kadang kelenderan-kelenderan nggih napa mboten nggih lah niku termasuk inggih punika
inggih punika fadhil napa kelebihan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun amale ndak pate akeh, besok niku teng swarga paling akeh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadzak musaddiqun benderaken alladzi ing kitab baina yadai kang ing dalem ngarepe Al-Qur'an. Nomor kalih tujuane walitung zira ummal qura lan supaya meden-medeni sapa sira ummal qura ing penduduke umul qura. Umul qura niku pundi? Mekah. Jadi Mekah niku sing teng Qur'an niku disebut ana Mekah, ana Bak Mekah ono umul qura. Sing sebut gebakah kali napa umul qura. Mulane universitas paling terbesar teng Mekah jenenge universitas napa umul qura. Umul qura niku. Wa man lan wong haulaha kang ki dalem kiwa tengene umul qura. Umul qura. Umul qura niku jeneng saking pundi? Saking napa Mekkah. Walladzina yu'minuna utawi wong akeh. Yu'minuna kang iman sapa si alladzina. Iman bil akhirati kelawan akhirat. Iku yu'minuna iman sapa si alladzina bihi kelawan napa Al-Qur'an. Tiang niku kok iman kalih akhirat, mesti iman, mesti tiang niku iman kalih Al-Qur'an. Pokok perkara bapak-bapak ibu-ibu, tiang niku kudu iman kali akhirat. Mulane surat Al-Baqarah niku diawali kali sinten? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Apa ghaib termasuk akhirat? Begitu orang sudah tidak percaya akhirat, wis lah angel kate iman. Wong ora percaya kali akhirat. Yo senengane yo wis enak-enak mumpung teng dunya. Sebab mboten percados napa akhirat ya Allah. Walladzina utawi wong akeh yu'minuna kang iman sapa si alladzina bil akhirati yu'minuna iku iman sapa alladzina bihi kelawan Al-Qur'an. Wahum ala sholat ditambahin niki pak penyoton iki anje pak wahum ala sholatihim yuhafidun wahum utawi alladzina ala sholatihim ing atase sholate alladzina iku yuhafiduna iku ngrekso sapa si alladzina sholate dijogo pak. Tiang kok iman kali akhirat, insya Allah lah yakin kulo niku mboten badhe ninggal sholat. Lho kok wonten tiang ninggal sholat? Biasa rapatek percaya. Tapi aneh nek mati njaluk ditah lili repot jeneng angel repot banget. Ndak gelem sembahyang tapi njaluk ditah lili. Ya pun nyelesek no masalah. Orang yang nyelesek no masalah. Okay. Sing penting sholat riyin, tahlil. Tahlil ku koyok vitamin. Faham ke? Tahlil ku koyok vitamin tambahan istilahnya. Lho nek wong wis tuwek, wis ora ana tenagane kare belung tok wis pangan ana vitamin tek rong cebok pancet lemes. Podho bae mek wong mboten tau salat belas ditahlile sampe mimiren ya. Maksud kula ngeten niki kok kulti nglarang tahlil mboten sing utama ya dilaksir Imam Ghazali ojo nglakoni fardu kifayah nek cek fardu aine niku dereng selesai. Apa meneng kurmek kesun nah.
Itu penting berarti napa fardu ain. Ngoten nggih? Fardu ain. Puniku sing paling penting niku riyen niki salat. Wa hum ala salatihim yuhafidun. Wa hum utawi wong akeh ala salatihim ing atase salate sinapa? Napa niku sing napa? Sangga salate alladzina iku yuhafiduna iku napa? Inggih punika tendekso sing ngrekso sapa si alladzina. Kanjeng Nabi natos dawuh ngoten lha nggih. Ngatos dawuh nek kala wingi diterasaken Kanjeng Nabi menika diutus nggih menerangkan syariat sadurunge lan diutus dateng sedaya umat terus Kanjeng Nabi di antara dawuh Kanjeng Nabi wa kana nabiyyu ba'asu ila qaumihi khosatan wa bu'istu ilan nasi amatan. Abiku biasai diutus kagem umate khusus dateng umate sampun kula terangkan kula wingi lurus nala aku jadi Kanjeng Nabi aku diutus kagem sedaya umat. Alhamdulillah Islam niku tambah suwi tambah kathah nggih, khususnya di daerah minoritas niku islami tambah kathah nggih, tambah kathah niku alhamdulillah rabbil alamin. Teng Eropa teng pundi-pundi niku kathah gereja teng pundi-pundi kathah sing didol dhateng umat Islam nggih, mungkin wis sepi sing ndak pate on seneng nang gereja corona sembayangi seminggu bisa untung nggih lali ping situ ais rong minggu ora sembahyang, lali ping loro telung minggu ora sembahyang, lali ping telu saulan kemput ora sembahyang. Paham nggih, pun sing-sing nggih lali pun walhasil alhamdulillah niki dijogo oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiban. Wa man utawi sapa iku azlamu iku luweh zalim. Wa man azlamu mimman tinimbang wong iftara kang gawe-gawe sapa sik men 'ala Allahi ing atase Allah kadiban ing nopo kegoroan. Au qala utawa ngucap sapa si man. Au qala utawa ngucap sapa si man. Ayat niki terus para ulama diriwayataken terus-terus si nopo sing gadah tafsir Tabari Ibnu Jarir Tabari nazalat fi Musailamah. Musailamah niku wong sing waktu niku wong gede Pak zaman Kanjeng Nabi. Bahkan wong-wong ngarani kok sing dadi nabi wong sing ndak percaya kok sing dadi nabi iku kok Kanjeng Nabi Muhammad to kok duduk Musailamah. Krana wong gede. Mulane Musailamah niku kate iman niku nggih nyaratakan perkara macam-macam, bahkan Musailamah diarani Musailamah al-Kadzab niku ngaku dituruni wahyu ngaku dadi nabi. Ngaku dadi nabi. Pun baru Musailamah al-Kadzab niku mati ketika zaman Sayyiduna Abu Bakar diperangi kali Sayyiduna Abu Bakar dipateni kali tiang namine Wahsy. Namine napa? Wah Wahsy. Lho Wahsy niki mbiyen dadi sing bunuh pamane Kanjeng Nabi Sayyidina Hamzah dateng perang Uhud. Dadi mari bunuh wong gedhe
gedhe terus tobat terus maringun bunuh wong gedhe pisan. Tapi teko wong kafir nggih menika sinten? Musailamah Al-Kadzdzab niku ceritane Wahsy. Pun mantun dah. Ayat niki turun kagem Musailamah Al-Kadzdzab inggih punika terusipun para ulama sing ngaku dadi napa kadina nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Au qala utawa ngucap sapa si man ukhiya wisten wahyu akan apa ilayya marang ingsun. Aku yo dikei wahyu, aku dikei wahyu. Wonten sing ngomong ngoten nggih. Ayat niki nggih punika alhasil tiyang niku terus ngomong umpamane Muhammad iku diwahyokno mongko aku ya oleh wahyu. Tapi piyambake goroh mulane Allah dawuh wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi. Dadi ben mulane nek ana wong jere oleh wahyu niku goroh. Kecuali sintia karepno wahyu niku ilham wangsit bukan wahyu ni Kanjeng Nabi. Kadang-kadang kata-kata wahyu niku sak niki teng mayangan wahyu niku wonten eling kula kata-kata wahyu nggih menika karepe ya oleh isyarat oh bukan tapi sanes wahyu sing kados para napa nabi. Pun niku sing paling penting pun ngantos ngarani ana wong oleh wahyu. Ahmadiyah terus Gulam Mirza Ahmad Ansal Wahyu niku mboten silahkan kalau Ahmadiyah mau meyakini itu. Tapi ojo melebu teng Islam, silakan buat kelompok sendiri sebab Islam niku Kanjeng Nabi kibuniko khatamul anbiya wa ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Jadi Allah Muhammad iku duduk bapak lanang sira kabeh. Niki ayat turun kagem nentang kagem ngerot nolak wong nek ngarani Zaid bin Harisah anak pupone jeng nabi iku dadi anake jeng nabi. Allah nurunno ayat niki sebab Kanjeng Nabi mangke niku Kanjeng Nabi niku ngawini garwone Zaid. Duduk garwone ya mantane otomatis. Lah krono akhir wong padha ngomong lho Muhammad lho ngawini bojone anake. Oh Allah terus nerangaken duduk Muhammad ku duduk aba ahadim mirijalikum ndak ono jeng nabi ndak duwe anak lanang taun duwe anak asli sekali-kali sedu sing setunggal iku namine Qasim sing setunggal namine Ibrahim. Qasim niki putrane Sayyidah Khadijah lanang Pak. Tapi seto teng Mekah teng Makkah mriko lho molane Kanjeng Nabi dawuh la taknu bi kunyati ojo gawe kunyah kelawan kunyahku. Molane ndak apik nek ana wong duwe anak Qasim dikunyai Abul Qasim ndak apik. Bapak Eko, sing penting Abul Qasim. Nek Bapak Eko sih mungkin tak popong tutu Arab pun. Siapa itu Bapak Eko sih? Lang Bapak Eko sih. Tapi nek langsung Abul Qasim niku mboten sae keranten madani Kanjeng Nabi pun. Sing kali namine Ibrahim. Ibrahim niki Sayyidah Ibrahim niku sedo datang Medina. Putrane Maria Al-Qibtiyah. Waktu sedo pas gerhono Pak. Wong-wong padha wah iki sedo krana napa? Krana sedane putrane Kanjeng iki gerhono krana sedane putrane Ibrahim. Akhire Kanjeng dawuh ndak
Inna syamsa wal qamara la yanhasifani li mauti ahadin. Sekenapa? Besar ngenge lan rembulan iku ndak gerhono gara-gara mati ni wong siji. Walakin ayatun min ayatillah. Tapi iku tondo dari kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'idha ra'aitumuha fasjudu au kama qal. Kuwi nek weruh gerhono salato. Kangen salat napa gerhono. Lagi ceritane apa pun. Aba ahadim mirijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyin. Pungkasane para nabi. Mulai ndak ono male wahyu setelah nabi, ndak ono nabi setelah jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun ayat niku nuduhno nek bojone anak pupon pegatan oleh diwekawin kali maro tuwa. Paham nggih? Tapi nek anake dhewe kawin nek kula anggada anak ngono kawin dereng dia apa-apa no pegatan misalkan kula mboten saged ngawini niki sak lawase. Jadi begitu qabil tu iku dadi mahram muabbad. Mahram sak lawase. Niku mantu kalih moro tuwa. Moro tuwa nggih ngoten padha ae misalkan A kawin bi anake B wedok pegatan ndak iso terus pindah nang ibuke. Lha opo kok pegatan mbek anake? Ayuan ibuke moncok ngono ruwet. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun. Nggih. Walam yuha ilai syai'un lan hal ora den wahyu akan ilahi marang si aman apa syai'un suwi-wiji. Wa man lan wong kala kang ngucap sapa si man saungzilu bakal nurunakan sapa insun mislama ing sepadane barang angzala kang nurunakan sapa Allahu Allah pun walau tara idzalimuna fi ghamaratil mauti utawa wong sing ngomong aku tak nurunno padha mbek mboten enten mule mbiyen tantangan faktu bisuratin mim mislih. Ayo tekakno wis sak surat ae. Lho sak surat kok mek 3 ayat to, Pak. Sampai dina niki mboten enten tiyang niku sing saged damel 3 ayat terus penak kaya Al-Qur'an dereng wonten. Tantangan Qur'an kan mulai tahun biyen wis 1500 tahun yang lalu ada tantangan supaya nekakno sak surat teko Al-Qur'an. Sampai dina niki mboten saged. Bismillahirrahmanirrahim. Walau taro bangge, walau taro idzalimuna, walau taro lan lamun berusaha posyiro Muhammad idzalimuna indalung waktu ni, piro-piro wong zalim, iku fi ghamaratil mauti indalem sekarat mati, wal malaikatu hali utai malaikat iku basitu aidihim, piro-piro nopo niku nggih piro-piro wong kang beber piro-piro tangane malaikat nggih nggih terus malaikat terus ngomong kanthi beber ketemu malaikat terus mantun malaikate terus kanggepuki terus disiksa terus dikeras omongane terus ngomongi akhriju anfusakum akhriju ngetokno sapa sira kabeh angpusakum ing awak dhewe ni sira kabeh ae tokno ate matek ketemu malaikat ngoten mulane ana wong mati terus kaget mendelik ngoten wis muga-muga awake dhewe husnul khotimah nggih mati ganti sekeco angsal ridone Allah husnul khotimah aja koyo ngene iki ngoten nggih iki malaikat tangane wis kate ngepuki terus kate ayo tokno mulane ana wong sing kate mati ngos-ngosan sembarang kadang-kadang ngeten niku Pak wonten tiyang sedo mesem dirono apa didudui swargane Allah muga-muga sing niku nggih sing mesem niku nggih insyaallah wonten nggih. Kalau nak niki, orang malaikat kating gepui terus atas jalan kating gepui kating sembarang kating waras kira-kira mendelik mendelik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma pun sebetulnya sahnilat yang semuka-muka awet husnul khatimah. Nggih saraka kasakarat mati kanti napa kanti gampil ngoten nggih nek pun wanci ditinipun ngoten
Enggak usah harap-harap mati, jadi Kanjeng Nabi ndak oleh wala tatamannahul maut. Aja, ndak usah harap-harap mati. Ngoten. Ngoten. Lho umpamane lara Gus kok enakan mati, ya ndak usah harap-harap. Nek wis jadi Kanjeng Nabi, nek njen la mahalatan ndak kena ndak kowe ngarep-ngarep mati wis ngene ndungane Allahumma ahyini ingkana al hayatu khairon li wa amitni ingkana al mamatu khairon li. Ya Allah, jenengan kesangaken kula saking lara niki jan warasaken nek panci waras langkung sae, nek wancine panci mati langkung sae jan pateni kula Gusti. Lah ngoten napa-napa nek ngoten nggih. Nek ngoten mboten napa. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Bima kuntum taquluna al-yawma indal mikitina. Al-yawma indal mikitu zauna den pal sapa sira kabeh. Al-yawma indalam ikitino tujizawna ten pala sopa syurokabeh adabal huni kelawan sikso keinuan bima kuntum sebab oleh ono sopa syurokabeh takuluna iku ngucap sopa syurokabeh alallah ingatasi Allah huirul haqi keing liyani nabo kebenaran ikrono syurokabeh ya iku ngucap perkara sing ora bener katik dinisbatno dhateng Allah niku bahaya. Molane aja sampe nggih nggorohno dhateng Kanjeng Nabi mau diancam neraka napa malih nggorohno dhateng Allah. Ngoten nggih gawe-gawe Quran iki lho Quran dak. Gawe-gawe hadis padahal niku mboten dawuhe Kanjeng Nabi. Niku termasuk inggih punika bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghairal haqqi wa kuntum lan wis ana sapa sira kabeh an ayatihi sangka ayati Allah iku tastakbiruna gumedhi sapa sira kabeh ndak gelem nrimone nrimo ayati Allah ndak nrimo Al-Qur'an lan boten lan benci dhateng Al-Qur'an wa hasil gumedhi dhateng ayat saking ayat dhateng ayati Allah wa laqad ji'tumuna furada walaqad ji'tumuna lan yakti teman-teman teko sapa sira kabeh na ing kita pun iki ayat sing nomor niki 95 niku turun kagem Nadir bin Haris. Nadir bin Haris iku ketika dipun denteni tentang kiamat terus Nadir bin Haris romo ngomong tasfa'u ilayya Lata wal Uzza. Aku umpama niki sok kiamat aku disiksa aku abadi disyafaati kali berhala Lata lan Uzza. Oh tenjek pek pek pede Pak. Malane wong niku Pak nggih nek kadung yakinan mancep walaupun ndak masuk akal yo tetep pede. Nggih napa mboten? Wong keyakinane mantep. Ana wong lho kula tingali pangapunten iki donya Mas antun tuju akhir. Ana wong ngono kadung wis pikirane rusak Pak. Nek pakaian baju modern itu baik top. Akhire dheke wong lemu pakaiane artis iku sak dengkul dhuwure barang Pak. Katik ngono iku sikile godhiken. Ngono iku ya pede Pak. Krana pikirane yang dikuasai Pak. Pikirane sing dikuasai. Lho niku lho ibu-ibu iku lho you can see ketok elek. Ya liye. Ya pede Pak. Padahal ya ya ngono iku bisa contoh nggih, contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane pikiran niku penting nggih dipun beneraken ngoten nggih dipun beneraken. Lho niki lho diomongi kowe iku nek nang akhir disiksa jere-jere harus benar ditulungi mbek Lata wal Uzza. Lah ya apa ngwatu iso nulungi ceritane ya apa ngoten nggih. Pun ngoten niku. Pun akhire ayat niki turun walaqad ji'tumuna furada lan yakti teman-teman teko sapa sira kabeh nak ing kita furada hale ijen-ijen kama khalaqnakum ndak ana sing nulungi karepe ndak ana sing nulungi wae kan aku kadhe ditulungi ndak ana sing nulungi
kecuali angsal izin Allah. Kama khalaqnakum kaya olai nyiptakaken sapa ingsun kum ing sira kabeh awala marratin ing dalem kawitane ambalan. Wataraktum lan ninggal sapa sira kabeh wataraktum lan ninggal sapa sira kabeh ma ing bareng wataraktum lan napa niku ninggal sapa sira kabeh ma ing bareng khawalnakum kang wis paring sapa sira kabeh napa niku khawalnakum kang wis paring sapa ingsun kum ing sira kabeh apa sing tak kekno ditinggal kabeh ditinggal napa mboten. Niki mboten tiyang kafir tok lho Pak, awake dhewe bareng disender. Niki napa mboten? Wa taraktum ma khawalnakum lan ninggal sapa sira kabeh ma khawalnakum ma ing bareng khawalnakum kang wis paring sapa ingsun kum ing sira kabeh tak takoni umahe digawa napa mboten? Mobile dipeton napa mboten? Mulane sing duwe mobil ndak usah bangga nemen-nemen. Sindi umah yo ndak usah bangga teman-teman sak omahe disawang terus. Mboten sing ndak duwe mobil yo ndak usah susah nemen yo ora digowo. Tumpakan yo padha kereta. Nggih napa mboten? Nggih, tumpakane padha. Sing duwe mobil kalih mboten nek nang gunung cilik padha napa mboten? Hah? Sami. Kereta napa namine, Pak? Jowo, gimana? Pun, mulane Kanjeng Nabi krono krono ini ku, mboten nenten sing iso manfaati termasuk bandoni, sing nek bandoni ku mboten ditambel akhirat. Kanjeng Nabi natos dawuh nyeritakno anak Adam nratemung sokola ibnu Adam, niki sering kula sitir dawuh niki. Niki hubungannya kali ayat niki Pak. Wa taraktum ma khawalnakum wa ra'atu ditinggal. Ciri Nabi, nah anak Adam menungso senengane mali-mali bondoku-bondoku endi duwit-duwit-duwit pokoke kabeh ngitungane duwak-duwik-duwak-duwik. Nggih napa mboten? Padha mesti ngomong bareng. Niki dawuh Kanjeng Nabi kula pun nyeneni kula nggih. Wa halaka min malika illa ma akalta fa afnaita. Ora ana sangka bondomu manfaat kadem sira kecuali barang sing mbok pangan. Ma wa halaka ana nggih ora ana sok marang ka sira kabeh marang sira sangka bondo sira illa ma akalta fa afnaita kecuali barang sing mbok pangan terus mbok rusakno. Nggih napa mboten? Nggih bondo niku paling dipangan terus dirusak. Apem di roti di wacai enak-enak dicokot. Ya rusak. Rusak lah mboten. Apa meneng terus dikunyah tambah ndak karu-karuan wis. Ya. Ini ki Kanjeng Nabi. Utawa jare Kanjeng Nabi fa aula bista fa ablaita. Utawa sing podone iku paling sempeting digawe pakaian. Terus pakaiane akhir yo rusak pisan. Ketinggalan zaman, kaine bedah lan lintu-lintune. Pun au tasaddaqta fa abqaita utawa sedekahna sapa sira fa abqaita mongko netepna sapa sira lho sing tetep niku namung sedekah sedekatun jariyah niku Pak kan idamata ibnu Adam ing qata amalu illa min salasti antara sedekatin jariyah lho niki sami kali niki wa ma siwa dzalika anapun barang sing liyane telu niku sing dipangan manfaat kagem kesehatan badan jenenge klambi ya digawe nutupi aurat manfaat kan nggih terus mantun niku terus mantu sing sedekah misuk iso ngunduh sedekah liyane niku jere Kanjeng Nabi wa masywa dzalika fadahibun wa tarikul linnas sak liyane telu niku bakal ilang lan bakal ditinggal digawe menungso liya termasuk anake. Kok iso menungso nggih ditinggal. Kerap nopo? Mboten dibawa nang kuburan.
Kira-kira pedha montor sing digawa nang kuburan apa ditumpaki anake kira-kira. Sirik Kanjeng Nabi wa ma siwa dalika fadahibun ilang ndak digawa wa tarikuhu linnas lan bakal ditinggal dikekno wong liya menungso mbuh anake apa sapa. Mungkin anak kan anak kula piye Mbak? Ya nek anake meneh. Nek mboten meneh. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Pun semoga buka dunia ini barokah ngoten nggih ngoten. Mboten ojo sampe muga-muga mboten ninggal dunia malah dadi tukarane anak niku ojo sampe. Pun wa ra'adurikum ing dalem burine geger sira kabeh. Wa man nara ma'akum syufa'akum alladziina za'amtum lan ora ningali sapa ingsun ma'akum sartani sira kabeh syufa'akum ing pira-pira kang nyafaati sira kabeh alladzi za'amtum kang nyono sapa sira ndak ana sing nyafaati apa meneng wong kafir. Lha iku aja dikek dalil terus mari ngono awake dhe ndak oleh njaluk mimin napa niku berharap syafaat jeneng Nabi salah Pak. Syafaat Kanjeng Nabi ini wonten hadis lintu teng Bukhari jelas. Ngoten nggih? Aja terus iki ayat iki ndak ada yang nyafaati, ndak ada gunanya. Oh, jangan geblek kowe. Ngare terus maca Quran tok. Ndak cukup, Pak. Nek ndak membaca yang lain. Faham nggih? Ngoten. Laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun. Laqad taqatta'a lan teman-teman wis pegot bainakum ing dalem antarane sira kabeh wa dhalla lan napa niku sasar angkum sangka sira kabeh apa mawa ilang lah sosok sasar ilang itu napa nggih lunga dimaknani lunga napa ilang jenengan ilang monggo ilang ku ndak tanggung jawab nggih ndak ketok jere wau kan kate ditulungi lata wal uzza ndak ketok wa dhallalan ilang angkum sangka sira kabeh apa mabareng kuntum kang ana sapa sira kabeh iku tajumuna iku napa iku napa niku napa niku nyono sapa sira kabeh ayat iki ketika dituacakno dateng kalih dateng Sayyidah Aisyah walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala maratin binjing sira kabeh bakal teko dateng Allah kanthi ijen-ijen ndak ana sing nulungi kaya dipun didadekaken awal kali waktu lahir kira-kira bareng apa siji-siji. Aku tak takoni wong lahir ku bareng apa siji-siji. Wis, kan wonten tiyang kembar Gus, kira-kira brojole bareng apa ora? Hah? Kalau wingi kula ketamonan tiyang wae nggih nantos melok kula tempon. Dilalan duwe anak iku telu wae. Lho, kula sibuk kuwi anu Gus napa? Anak kula niku brojol langsung telu, kembar telu. Kembar langsung telu tiyang Ponorogo, asline tiyang Jember meneng Ponorogo. Kembar telu Masya Allah sehat kabeh Kang alhamdulillah sehat sedoyo tiga lho tapi walaupun kembar telu kira-kira metune bareng apa? Hah? Siji-siji apa bareng? Ya siji-siji walaupun jiktu muna furada dewi-dewi gak mungkin pun brojol telu brul repot itu oke pun ngolane furada dewi-dewi kesongnya dewi-dewi mempertanggungkan dirinya sendiri kama kholaknakum awwala marra kaya mbiyen kuwe didadekno jadi Allah pertama kali metu kira-kira waktu iku bayi metu sak kelambenan apa ora ah mboten sepatonan ya ora supluan ya ora yus ngene iku kowe iso metu Sayyidah Aisyah diceritani ngoten niku ya Rasulullah wa sa'ata beh kok elek temen mudho kabeh jeneng Nabi. Ya nopo niku inna rijala wan nisa yuksharuna jami'an yang guru ba'du mila sa'udi ba'din ya nopo niku lanang wedok digiring mudo kabeh arak delok terus bareng jari Sayyidah Sayyidah
Jadi terus Kanjeng Nabi terus dawuhaken ayate Allah likulli mri'in minhum yauma idzin sa'nu yuni. Jadi Kanjeng Nabi dawuhaken tadi Sayyidah Aisyah likulli mri'in ma yauma idzin sa'nu minhum yauma idzin sa'nu yuni. Waktu dina niku kiamat wong wis sibuk mbek urusane dhewe ndak kober ndelok. Paham nggih? Jadi Kanjeng Nabi la yang durur rijal ilan nisa wala yang nisa ular rijal syugila ba'dhum an ba'din. Ora kober delok wong lanang, ora kober delok wong wedok, kabeh sibuk mbek urusane dhewe dhewe. Oh niki tentang hadis sing wonten hubungane karo ayat-ayat menika semoga-moga kita diparingi Allah selamat dunia akhirat nanti nggih amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan fi ni'amika fajida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al karim wa 'azimi sulthanik. اللهم إنا لذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. اللهم سر أمورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وعذابنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا ترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين ولو كنا من الظالمين. اللهم اجعلنا ممن نال شفاعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم واحشرنا تحت لوائه يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأنا ربي ورب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. مولاي صل وسلم دائما هدى على حبيبك خير خلق كلهم والغالب الذي ترجى جفاته لكل هول من الأهوال مقدر يا ربي بالمصطفى بلغ ما قلت فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج علينا.